Itu laris, jaga kesehatan ya lho. Mas Yudo, matur nuwun karena panjenengan. Sakenipun ayo padha ndonga panjenenganipun Bapak Gunaryanto sak kulawarga tansah nggih rahayu wilujeng niskala. Amin. Sumarambah para warga ing keras sak wontenipun tinebihna ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya Allahumma. Amin. Mas Yudo ndongakne apa? Mugi keluargageng Bapak cari ugi mandhapipun dumateng temanten sarimpe anggenipun mangun Ben cuma dong daun iki sak anakku kok diseragami niku wis ndak pundi. Nggih, dengaren adate sandalane ra apa-apa kok saiki selopan barang. Nganti ewuh lek mlaku sikilku njangkau slope keri. Aku nang karo sikilmu kuwi. Aku nang niki kok nganggo jas pantalonan kuwi ten apa? Pokoknya nganggo saparinan setelan kabeh. Kakang Semar nggih, Lolo Gareng nggih, Petruk Nun, Bagong Dalem. Mulane sira tak kanthi ora ana liya bakal tak kanthi jagung menten. Jagung menten? Iya. Mantene sinten? Ora ana liya mantene Bapak Durna. Akhirnya kok bareng Durna dadi manten. Iya. Wis mambu lemah ngene dadi manten Durna. Entrah-entrah. Lah ajeng pikantuk sinten? Ora ana liya mung kejaba putri Kundina. Kyai Rukmini Ahmadjane Taman Bismaka. Durna lupane gaplek ringkilan wong tuwek kok penake dhewe. Atase wong-wong arep ngayunke bocah. Wis ben kok ana jenenge judu karo kaya ngopo. Jagung manten kaya ngopo Durna. Aku dasar ya. Durna ning kuwade sing wedok iki sing wis pati tepuk. Raine wis milikan kaya Allah. Dan Durna ada rabi biasanya Durna ini jalan apane ayo Kakang Semar setya peti wolaan Bapak Durna pengen banget aku nyekseni Bapak Durna bakal polo-polo nggih kula derek iki mesti enak Rapinya gak diajak bang. Ya Allah, digawane. Dadah dulu ke semuanya, dadah. Dadah sini kamu. dadah Pak, gawak.
bedhep-bedhep rabawaning rati sosok terus menjerkan tanpa jiwa mamanise manggap srineteng dalu ong sini Sangyopro kasih Ayo syuting-syutingan. Syuting-syutingan. Nih YouTuber Ponorogo guys. Syuting-syutingan. YouTuber mana? YouTuber mana? Ponorogo, Magelang. Ponorogo ini. Bang Pateh. taksuke began Ayo Pak, balik Pak. saking kehing taranggono kang suwi Keras Wetan, Kecamatan Gedong, Kabupaten Ngawi guys. Iwan Sukmo mengadiluwe anak kula Mas Fahrul Purwati dan Mbak Feni. rawuh paduka kula ngaturaken karaharjan nggih. Paman Prabu Wismoko karaharja sowan kula nistala. Sungkem kula mikunjuk Paman Prabu. Nggih. Sampun kula tampi sungkem paduka anak kula Purwati. Yai Durna padha raja. Raja semang kula Nisala sugeng kula ngatur Kanjeng Rama Mareswa. Kaya wis kaya adate wae. Kok datang ngane-ngane cukup Kakang Prabu ngono wae datang. Rama Mareswa. Menawi kula ngatos nungkak kula dateng maju kula calon Mareswa. Kuat napa nek badhe kula sengkang calon Mareswa? Ya, ora dadi apa. Pate sing muni iki rada randang sowanmu nyuwun pangapunten. Nanggenipun digadur sasana. Oh, ngono inggih. Nyuwun pangapunten sungkem kula. Ya wis tak tampa. Tumibas padha-padha sing muni inggih. Anak kula Purwati nggih. Kados pundi wonten ing gantos menapa dene paduka semana ngalak bojo Paman Prabu sowan kula menika boten wonten sanes namung kejawi angombiyani Bapak Drona mituruti menawi dados mangunipun Yai Rukmini lumantar Nawara. Oh ngaten nggih. Wah sewu bejo pelayanan dene anak kula Rukmini wonten ing badhe ngayunaken ingin badhe ngayunaken menika Yai Durna Pendhita ingkang nangkung tegesipun menawi anak kula Rukmini saged ginarwa dhateng Yai Sukari menika saya mbuh wibawa adeking negari Kumbina menika. Iya